dito mbak? Arek ngisis ditutno kok mlaku wae. Lah kok dengaren kowe ngetutke aku? Lah ya kowe iki mbokku kok ditutno ra gelem lho. Lho ning lak ora. Lah sok nek aku duwe pacar ngetutno pacarku. Ra ora biasane to won kowe kuwi mau ngetutke aku. Gak aku iki arep takon kok mbok. Kowe iki pirang-pirang dino tak sawang jetong wae meneng wae jane ngopo to? Ora apa-apa. Apa ndek kepinginan apa piye? Ya nek pengen nang ndi, pengen tuku apa ngono ngomongno tak terke. Engko tak tumpakke ontel. Ora kok kowe ya gagas men aku. Numpakke ontel sakmono iki ora ya. Numpak ontel ini malah bane mbledhos. Ora gagas piye wong kowe iki mbokku. Aja ngalamon terus lho mbok. Ya ngene lho won tak kandhani. Ngopo? Aku ki yo bingung. Pengen duwe bojone. Eh, ora. Oh, tak kira nek pengen duwe bojone. Wis tuwa erek arep ngopo duwe bojone meneh. Ayo mbok menowong, bapak wis rano yo suwe. Wis ra kepengin wis ngopeni. Ngopeni kowe-kowe kuwi wae genah sing siji nganyelke ati gawe anyel, gawe panas. Oh, kowe iki mikir syukur ta? Lho lak yo iya ta. Lah wong syukur ae mbok pikir. Wis tuwek mbok pikir, mbok biyane wae. Kok ora dipikir ki piye to? Wan, wong jenenge padha-padha anak tur ya mung loro. Kok beda ngono lho. Watake ki kok beda. Ha ning rak ya padha lanange to. Ya padha lanange ning watak. Lah bedane ki ngopo? Saiki nek kowe meneng yutun nyambut gawe, lah nek kaya Sukra. Gaene mung ngentekke duit, senengane mung tongkrongan ngan wong wedok. Ya sing jenenge anak ragil ki ngono kuwi, Bro. Ora gelem nyambut gawe. Ya wis ora usah digagas. Arep tongkrongan mbok bene. Kowe kuwi wong jenenge anak arep opo piye-piye lak ya digagas. Lah tekne nek diseneni dikandani. Kuwi ya ora tau gatekne kok senengane tongkrongan karo kancane dolan gruda-gruduk. Ya wis toh. Karepku ki ya tak kon wong jenenge dheke iki ya wis gedhe. Karepku ya tak kon golek gawean po piye. Dadine sok ki yen ndek bojo ora usah bingung. Alah kok nyambut gawe. Long ning omah e gur klumbrak-klumbruk kaya tuma kathok kok. Wis rupane ora mbejaji. Tekone. Ning ya sing salah ya kowe kok. Kok iso? Lah mbiyen nek kaya ngono kuwi mbok ya ora usah dilairno. Ya nek ngerti ya, ngerti ya nek lahir nganyelke ati ngono kuwi ya ndek mben ya tak lebokke neh. Wopo? Ya iyalah wong jenenge mbok. Coba teka-teka kaya ngono. Iki lho anakmu. Semar, ana apa to le ngono? Jik jik wan. Wis muni. Aku Jalo. Coba kok ngono kuwi apa jenenge menungsa sing lumrah coba. Yo bene durungokke kae. Hei, aku nyanyi malah rasa-rasen. Iya tak rungokke. Dikawinke. Lah dalah. Kandhani to. Lagi dirasani tenan. Umpama suaraku ki ora gerok tak wangsuli. Wangsuli. Karo sapa to le ngono. Wangsuli. Sing penting ono nyawane. Duk tang tak, tang tak, tang tak, tang tak, tang tak, tang tak. Coba ora. Ayo. Ayo ning endi? Nyapa-nyapa. Lah iki malah kaya wong edan ngono ta kira? Mbok, iki rada stres ketok iki. Ketoke kowe mau tang tak, entuk tang tak, tang tak, tang tak, tang tak. Sajake ngliwati oyot mimang cah iki mau. Ya mbuh nek tang tak, tang tak, tang tak, tang tak, tang tak, tang tak, tang tak. Balang boto malah. Kendange iki lho munikno ora lambene. Oh, kendang kok iso diunekke apa? Lho, wah, jan. Iki kandhani sajake ngliwati ayat mimang tenan kok le. Iki kok nek mlebu pasar repot iku, Mbak. Tambah nemen. Lah iya. Nem likur pitu likur rasa melu.
kok kaya Surata ngono to mangsaku. Ora iki kok nyelep melangi to. Suwe-suwe kok medeni to iki. Cah iki jane lho. Iki kelebon setan ngendi iki? Mbokku Masku iki mesti. Lho. Ha iki. Iki tenanan apa ora to? Rada kentir iki. Ora ngerti sapa aku iki. Lho yo ngerti wong genah kowe Sukra. Duh. Eh su aja ngono su. Su dhewe yo mah. Kok kaya bapake Melati kuwi. Sukra. Nah, nek kene su kene kra. Dadi nek wong loro nyeluk bareng. Sukra. Nah, ngono lho. Aja siji-siji. Ngene lho su. Kra. Ora penak pedhot. Iki aku dudu Sukra iki. Lah terus sapa? Kowe sapa? Lurahe kene. Heh. Lurahe kene. Kowe iki? Heh. Lurahe kene kok bentuke ngene iki. Kowe aja medeni wong. Iki ne iso ringet lho kowe kok nek tenanan po lho. Bodoh tenang. Ketoprano. Ayo. Ketoprano ra sira situ. Aja aja rena-rena lho kowe. Apa? Endi ta kowe? Boleh iki ting. Iki sakmene gedene ya iso. Wis suwe-suwe mripatmu kelebon karak kok kowe iki. Seneng ra kaya dina iki, Mbok? Ora sajake apa kowe nembus nomor ngono apa piye kok? Wis. Nomor is larangane agama, larangan negara. Weh, rada letik iki. Heh, iso ngandani kaya biasane lho, Kro. Main mendem maling medok no weh apik nek ngono lah sing yes apa ngeslot lah malah ngungkuli kuwi mbok kang dino iki kowe kudu nyengkuyung apa sing dadi karepku lah nek pancen karepmu kuwi bener kowe duwe karep sing becik ya mesti tak sengkuyung to le lagi iki aku kepengin mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuaku. Wah. Edan tenan iki. Nek ngono lambemu kaya wong. Wah, diomong ya. Wingi-wingi apa wedhus ya, Mbak? Ya ora wong adate iki ra tau muni ngono-ngono lho kowe iki. Mergo dina iki. Nek ngene iki rak ya rada memper to. Mbok. Kang. Aku mau wis moro ana ing omahe pacanganku. Wah. Kowe kuwi ndek pacar? Lho, kowe kuwi ndek yang? Walah. Lah wedhus endi iki mau? Kaya sembrono men. Lah ya wong wedok kok seneng karo kowe iki ra ya genah wong mripate iki merem kok piye? Ora ya gelem-geleman. Lah wong bentuk kaya ngene kok seneng wong wedok iki ya? Ya wong. Ora. Lah apa? Boh apa mau bumbuan ora mudeng ya. Ora lah terus apa piye? Lho pentole wong ra ketang piye-piye wong iki ya ra ketang. Elek tanpa rupa. Wong iki ya anakku. Sik to. Kowe iki ya ngenyek banget iki. Lah piye? Elek kok tanpa rupa. Lah rupane iki ning ndi? Alah iki malah irunge saya ora enek blas. Ora, are rumang samu iki lho. Lah kowe kuwi apa wis mbangir ngono apa piye? Apa? Critane ngene, pokoke aku njaluk sampean teko ning omahe calon bojoku. Ngapa? Hah? Ngapa? Rewang. Ya ngamar kok iso ngopo iki lho. Kowe kuwi lho ora tau mulih, ya ta? Ora ana kabare. Lah kok ngerti-ngerti mulih kok terus kon nglamarke ngono kuwi nek sajake kowe wis ndek paitan, kowe ndek modal. Wah, iki kebanteran nek sakmene iki. Lho. Lah terus ngapa? Wong nyatane ya ngono tenan kok. Nek omongan karo simbok jenar gatok, Kang, ya ta? Lah le ayo. Simbok iki wingi bar cek iki kolesterolnya dhuwur, gulane dhuwur. Lah terus darah tinggi. Karmu piye karo? Lah terus dhuwur wong nyatane wong kowe ya ora ngeterke kowe kok. Ngene. Iki sing iso tak jak mbat-mbatan sampeyan, Kang. Heeh, iya. Critane aku iki seneng karo anake iki mangun sebrah desa kono. Seneng tenan. Nah. Dina iki aku nglamar. Ya dilamar kok. Nah. Nganu. Kok nganu barang iki apa? Pitukone akeh, Mbok. Ning tenang, sing mbok ora usah mikir. Oh, ya apik. Dadi pitukone iki njaluk. Apik aku ya ora arep mikir kok. Bis. Terus mobil. Pokoke sing larang-larang tak iyani, Mbok. Mbok aku mikul dhuwur mendem jero asmane wong. Lah kowe nyambut gawe apa ta, Le? Rasah perkara nyambut gawe pikir keri. Lho. Berarti duwite akeh kene. Wong jenenge kowe nyaguhi apa-apa ki mesti kowe duwit akeh, kowe nyambut gawemu sukses. Lho. Genah ra mungkin ngrepotke. Ya aman. Intine ngene. Mengko aku sing mlanjake. Yo beres. Pokoke tak pasrahke sampean. Iya. Mbok duduk manis kok tak lebokke salon. Bleng. Wis. Ngapa? Kapake. Ngapa? Ben malih metu wis wayu kae. Serasa ra gak apa-apa. Nah, mbok ra ganti kabeh. Yo no.
Wong aku pengen ngadek nang sikilku dhewe. Iya, megang repotke wong tua harus dulur. Ya wis kari kapan dinane engko aku tak moro. Oh, rahat sing mikir kowe. Nah, kita pengen ngene, Kang. Tapi apa meneh? Jare ragat mbok pikir dhewe. Bacut ngomong ragat pikir dhewe gak. Ngene, gandeng aku kan dadi ngene lho, Mbok. Ket mau kok ngene-ngene wae iki ngopo to? Mbok omong ki sing genah sing cetha ngono to, Kro? Gandeng, ragatku ki urung iso medhuk saiki. Lho lah ning ndi to? Dhuwur, dhuwur ngendi? Wis pokoke nek ki piye nek misale sampean tak dosik ngono piye? Eh, oh lah. Kowe iki edan po waras. Wasaran. Mbokmu kaya ngene, mbok dol iki payu pira? Lho kowe ya malah nemen kene kae. Ora kleru ngomong, nek wong kleru iki ngene. Nah. Warisan jatahe bapak ke tak dosik sing jatahku. Apa? Warisan. Warisan? Oh. Lah kowe kuwi lho. Wong jenenge Simbok ki cek gembleger kaya ngene kok. Wis njaluk warisan yen ngono kowe mujekke aku ndang mati. Jane ora mujekke, Mbok. Eh, Kro. Lah nyatane. Ngene ya tak kandhani. Wong mbok eh cek kok ngene kok begegak kok. Bapak kuwi ora ana wis meling. Apa sing ditinggalno kuwi ora kena didol. Ben ge urip mbokmu ya kowe karo aku bareng. Lah nek terus mbok dol, sawah mbok dol. Apa mbok dol terus piye? Lah nek ora oleh didol kuwi nek kaadane awake dhewe baik-baik saja. Lho iki baik-baik saja kok. Ya ora wong aku arep ragat. Lah nek omong kowe tok, nek aku ora ora. Nek kan aku anake bapak. Lho. Lah ning ra kowe ya wong keset. Lah jarene kowe mau apa-apa wis duwe, simbok ora usah mikir. Lah yo nek ngene iki mikir apa sampean nggur karep tanda tangane rampung. Ya mikir lah wong jenenge kuwi warisan aku ijek megege kok ngene kowe wis njaluk warisan kok. Lah sampean tanteni mati ora ndang mati-mati. Loh. Piye? Lah ngene omongne ngono terus. Lho kowe iki ngalep mbokmu to? Heh, mbok ijek beger-beger. Lah tangkemmu kuwi. Wong jenenge ngono kuwi padha wae kowe mujekke simbok ndang mati. Ora mujekke mbok kowe iki angkandane aku anyel kumule ngene iki lho. Dicara bukan alus ora iso ora getak-getak. Ya ya ngene iki milih kowe ora mulih. Aku dhisik dadak duwe anak kowe iki kaya ngopo? Cengge sing ngono kuwi kowe pilih ra mulih, aku pilih ora ndak anak kaya kowe ora apa-apa. Aku lah nyatane wong duwe anak kok ngono yo antek gunane. Wah, bedet 1000 paribasane. Lah iya wong nyatane wong ya ora nek gunane lho saiki gunane apa? Ngerti gawean ora? Enenge mung mblayang ngentekke dhuwit ora ndedet mulih kaya ngene iki entek-entekane. Aku lho. Ya wis nek pancen kaya ngono. Ora, lah kok kowe duwe pikiran ngono kuwi apa yang kuwi wis meteng ngono apa piye? Ya jane ora, aku ya ora mungkin. Lah ora kok kowe ngoyak. Ya ora kok ngoyak mergo aku dioyak wong tuane, Mbok. Ya ning kowe kudune iki kerja dhewe. Duwe raga dhewe, mulane to krok, kowe kuwi kandhemen nek tak kon nyambut gawe. Wong jenenge wong lanang kuwi mau nek wis duwe gawean, kuwi kajen arep duwe bojo nek ora nyambut gawe, ora enek ajine ya le. Sing bodho sapa? Aku na lho. Wingi enek sing lanang nyambut gawe, sing wedok malah dolanan karo wong lanang liya. Ngono kuwi, aku mulane wegah nyambut gawe. Eh ya ora ngono kabeh. Durung karo. Ora kuwi iki mung alesane. Alesane ben dhewek iki ora diseneni, ben entuk lan tanda tangan nek ngono to. Saiki ngene. Ikro. Nggih. Iki perkara kebon, sawah ora kena didol. Nek kowe kepengin rabi, kowe nyambut gawe sik. Sing temen engko nek tok dhuwit nggih nglamar. Engko tak ewangi. Kaya omongi kakak. Kaya ketok, Bang. Saya ketok sampean arep serakah. Lho. Serakah piye? Nek ngomongke ning kene iki kastane sampean anak aku ya anak. Iya. Sampean duwe hak lemah ki sak ember iki. Lho, sak ember nggih gluk batuk. Lemah sakmene iki aku ya duwe hak lemah sakmene iki. Nek sampean wis jikuk kono, ya iki jatahku. Are tak dol, aku ora jikuk ya, Kro. Iya nek tak kei. Iki ben ge urip mbokmu. Kuwi mergo sampean rong butuh. Nek sampean keterak butuh, padha pikirane karo aku. Nek aku ora ngono, nek aku ndek butuh, aku nyambut gawe dhewe golek dhewe. Ora kaya kowe. Boleh, ngene iki lho contonan kakangmu. Contoh terus. Kliwon terus sing dipek-pek, aku paling elek. Nyat, aku elek. Ya nyatane ya kaya ngono tenan arep piye? Ora apa-apa aku elek. Ning sing penting, Mbok, ora apa-apa. Lemah. Kuat, kukui ora apa-apa. Sawah dikukui ora apa-apa. Omah badoken ora apa-apa. Kang, sampean halus aku iso luwih halus. Nenek sampean kasar aku iso luwih kasar. Njaluk apa kowe? Pengenmu apa? Aku ra mbok kewi ra apa-apa. Ning siji meneh. Apa?
kotak tinggalane bapak tak jaluk. Eh? Kotak? Saya kowe jaluk kotak. Kok lanceng men kowe? Apa meneh kuwi? Mongko bapak ki wanti-wanti apa meneh kok kotak siji kuwi? Kuwi aja nganti pisan-pisan apa meneh kok dibuka? Apa meneh kok arep mbok dol? Sopo wae sing arep jekok kotak kuwi totoane nyowo kowe. Ngerti ora? Loh bapakmu kae. Kuwi ora kotak sembarangan. Kuwi lak ya kok kowe melinge kowe krungu to, Kro? Ya. Ora ono seduluran sing langgeng. Loh. Ya aja terus ngono no le. Sing ngomong kepentingan pribadi. Mbok. Heh. Royo-royo aku mulih nembung sampean apik ning balesan sampean ora kaya sing tak karepke. Lah jalukmu ngono. Wiwit dina iki sampean rasah nganggep aku anak, rasah nganggep aku sedulur. Ya ora ngono kuwi yo, Kang. Suka. Supra kok saiki ngono to, Mbok? Lah ya ora mulih pirang dina. Apa ngono kuwi merga saiki dheweke duwe pacar kuwi ya. Sik, Mbok. Coba tilik ana lungane Sukra kok jojo kotakku dicolong. Kuwi mbok aja dipikiran ngono kuwi. Coba sapa ngerti kok. Coba tilik ana. Ya mbok menawa ya. Wah, bocah iki nyemelangi kok. Arek nganti ilang tenan kok didol ayo cilaka. Senene wong akeh kok kaya ngene iki. Suwe ra mulih kok mulih gawe perkara wae. Kriwan. Wan. Tenan iki ta wae, Mbok. Piye ngomongno sing cetok iki piye? Iya. Sukra. Minggat karepe nek Sukra. Ora perkara kuwi. Lah piye? Sukra. Heeh, Sukra ngopo? Ngombe susu karepe. Nyolong kotak tenan le. Sukra nyolong. Jane ya tak dokok ning biasane ning dheke kan ngerti dokok. Kaya ngene iki gawat pingko nek waduh duh. Piye? Piye? Wah niki gawat Pak Demang. Wah niki enten masalah gede. Masalah niki nek sampean me ora melu campur tangan. Niki masalah mboten badhe rampung. Mula nika kula nyuwun sampean kudu gelem melu-melu cawe-cawe perkara niki. Niki perkara sing gawat kok, Mbak. Niki kesel. Lho sampean kok meneng wae kula niku bingung lho. Aku iki mau mbok anggap sapi, mbok giring rono, mbok giring rene. Kowe kuwi lho wong Pak Bayan lagi teko ya mbok geret rene. Terus mbok geret rene meneh, terus mbok goret rene meneh. Lah ya kesel to, Won. Ki rumangsaku malah kaya lomba tarik tambang to iki. Aku iki mau anggap dadung lho piye? Mbok, nek perkara iki Pak Demang kuwi ora melu-melu. Ora bakal iso ana rampunge. Ana masalah iki masalah apa? Gawat Pak Lu. Lho, mbokmu apa meteng meneh? Mbok. Mboten Pak Demang. Lho, lagi nek mbokmu iki apa karo gedhewo piye? Niki mboten meteng niku mung busung. Eh, kowe kuwi saya meneh metamet. Sik to. Mboten dhewe. Ana rembug, ayo padha dirembug, ana perkara ayo padha diudari. Iki ana masalah apa? Ana wong lairke bayine ora ana ndase apa piye? Mboten niku. Niku rak ngaten to, Pak Demang. Niki rak kocape ngaten. Momon. Momon niku rak ngaten. Waune rak lunga ora bali. Bareng bali niku gawe perkara. Perkarane iku ngaten. Perkarane. Momon niku rak ajeng rabi. Ndak ngomong oleh. Njaluk warisan. Heeh. Lah Momon niku jenengan adik kula sing cilik. Bareng gedhe jenenge Sukra. Iya. Terus bareng mulih arep rabi kok njaluk warisan. Ngoten niku nek bapak kula niku urip niku ra aku mbok etet-etet. Apa aku iki daging sapi ngono wae. Mboten ben sampean iki jelas permasalahane. Malah nek jenenge ngene-ngene jelas aku malah ngene-ngene Pak Demang nggih. Nggih, pripun? Ora tak etek-etek kok. Heeh. Waduh, piye iki? Pripun? Apa to? Piye-piye? Iki jane kupinge piye ngono. Apa napa? Bener kandhane anak kula kliwon. Heeh. Pokoke pene niku Sukra niku mulai njaluk rabi.
Ya wis gedhe ya wis sak mestine nek jalak. Lah ning wong durung nyambut gawe, dheke njaluk warisan mboten kula kei. Lah kok mulih mlebu malah nyolong kotak. Pripun, Pak? Kotak tinggalane bapak suwargi niku lho. Sampeyan ayo mudeng to. Kotak niku sampeyan nalika semanten ya dadi seksine lho. Kotak ilang. Lah nggih dicolong Sukro niku, Pak. Oh. Lho kok otak to? Lho. Iki ekspresi ya. Oh, gayane kaya roll wae. Oh, kotak tinggalane pakmu nalika jaman semono kuwi sing disimpen karo mbokmu. Nggih. Ilang ditolong momon. Sing nyolong Asukro. Nggih Sukro. Mboten Asukro. Sukro. Sukro sing nyolong. Nggih. Wah iki ora. Lho ora piripun? Tegese iki ora iso disanggo enteng. Sebabe lungane Sukro niku kotak ilang. Niku rak berarti kotak niku melu Sukro. Lah nek pun ngoten niku rak terus teng omah mboten enten kotak. Lah sampean kudu tanggung jawab. Wis ngene. Aku ngerti apa to isine kotak kuwi. Mula kotak kuwi aja nganti diapa-apake, aja nganti didol, aja nganti kliyo. Lah saiki ngene, pripun? Wan, kowe ya melu goleki. Nggih. Aku tak ya melu goleki. Oh, ngaten. Kowe sing nom riket mlayune. Oh, nggih. Bisa ana. Sik yo, Mbok. Sing ati-ati ya, ya. Sik ya. Aku tak goleki dhisik. Sing ati-ati nggih, Mas. Lah sing Mbok kalih sinten? Nggih. Sing Mbok iki kok ben Mbokmu kan gandeng rondo. Lah sing depi sinten? Ben golek bojone. Oh, golek bojone. Wes ayo. Digolek. Bocah wae. Damar mata.